Para rawuh, para kadang pinuju rahayu. Kita wangsul ing wewayangan. Ora mung carita lakon hananging pawarta saka jaman. Carita kang tumancep ing wesi, gumelung ing rasa lan dadi tuladha tumraping menungsa. Saiki kula ajeng babar pusaka. Pusaka kang ora mung dipun damel, ananging dicipta, diprayitna, diparasakake nganggo batin lan donga. Dudu mung keris, ananging tetengering kabudayan, lambang kawicaksanan. Iki keris pusaka dapur Sabu Inten kinatah Emas Panji Wilis, pamor Ron Genduru, tangguh Kartosuro. Para kadang, iki dudu mung gaman kanggo nglarani, ananging pengeling-eling kanggo dandani. Keris sepuh iki kaya kitab sepi, mung bisa diwaca dening wong kang suwung pamrih. Saben luk, saben pamor, saben kinatah iku aksara kasunyatan, ngandhut kaweruh, ngandhut piwulang kaya layang tanpa tembung, nanging nyentuh tekan sajroning ati. Pusaka iku nyekseni jaman, minangka remuk raton, minangka jagat buyah. Pusaka tetep meneng, tetep jejeg, nggawa donga para leluhur lan niat kang suci. Dapure Sabu Inten. Sabu iku pangiket, Inten iku cahya padhang. Dapur iki kaya tandha yen urip kudu dikendhaleni, kudu diiket karo niat becik, lan kudu madhangi liyan nganggo watak kang padhang. Sabu Inten iku dapur para pemimpin sejati kang ora mung bisa ngatur, ananging bisa ngemong. Dudu pemimpin kang mung nyandra tahta, ananging kang nyengkuyung kawilujengan bangsa. Kinatah Emas Panji Wilis. Emas iku derajat, Panji iku lambang, Wilis iku alus. Iki tandha keris iki ngemu tuah kepemimpinan kang alus, ngajari sing nyekel supaya makarya kanthi rasa, ora meksa ananging ngempani, ngabdi ora mung ngreksa raga, ananging ngajak diri lan liyane tumuju cahya kabeneran. Kinatah emas ing pusaka iki ora mung kanggo hias, ananging kanggo gugah kawigaten, gugah pangeling yen pangkat tanpa welas iku mung pepesen kosong. Pamore Ron Genduru. Ron tegese godhong, genduru arupa pring sejenis ilalang. Godhong genduru iku alus, ananging bisa nutupi lemah kang garing. Kaya mengkono pamor iki nyemu tuah pangayoman, karukunan lan tulus welas asih. Sing nyekel keris iki bakal ditresnani, didadekke kanca lan diadohi mungsuh. Kaya godhong nutupi tandus, keris iki nutupi kekeringaning urip, ndadekake tentreming rasa lan ngayemi batin. Tangguh Kartosuro. Kraton ing pralian jaman wis tau rubuh, tau bangun meneh. Ananging ning pusakane kawicaksananan ora tau ilang. Tangguh Kartosuro iku prasaja gawe roh jaman sing bingung, ngelingke yen kadang kala urip ana ing persimpangan. Ing antarane rubuh lan tumindak, ing antarane kekuasaan lan kawicaksanan, pusaka iki ngajari supaya tetep jejeg senajan angin donya muter ora karuan. Para kadang saka dapur pamor kinatah lan tangguh, keris Sabu Inten iki nggawa tuah kang komplit, tuah kawicaksanan, kepemimpinan, paseduluran lan kateguhan.
ora mung kanggo kawibawan ananging kanggo pituduh urip, kanggo ngelingake yen sabu iku kudu ngiket hawa nafsu, inten iku kudu madangi dalan kang peteng, Panji iku kudu ngluhurake kahanan, lan Ron Gendero iku kudu ngayomi tanpa pamrih. Iki dudu kris kang kanggo perang, ananging kris kanggo didik ati, didik pikiran supaya sing nyekel bisa urip kanthi makna. Maka punika kris sabu inten iki pusaka kang dudu mung warisan wesi, ananging warisan budi. Pusaka kang dudu ora mung dipajang, ananging disinau. Kudu ora mung dicekel tangan, nanging dikenceng ing ati. Sing nyekel pusaka iki aja mung ngagem kawibawan, nanging anggone urip kudu ndadekake pepadang kanggo sakeliling. Mugi rahayu tansah ngancani panjenengan sedaya. Nuwun, matur suwun.